Halo ya. Boten. Yen memaja. Yen memaja. Yen memaja. Yen memaja. Yen memaja. Apa yen sudah diogok-ogok? Anu mbok tali nang buri to. Kok ro? Mak jegadul ngono. Lah aku diwarai karo mak Sinah kuwi lho, Mas. Piye sing marai piye? Dri iki nek nyindeni anumu talon ning buri yang beda. Ibu turuti. Tak wali beda tak kuawet ning buri to. Nek itu nek kowe iki lalen. Lalen piye, Mas? Lah genakno wingi ya mbok tali ngono. Gek kowe terus nguyuh. Mburi enak wong mbok uyuhi malah. Kira jenengan kan ning buriku kok. Lah nek burine terus uyuhi. Lah ya aku nek burimu. Lah yo pas ta. Penganggur. Yo. Tirano. Yo. Bur. Yo. Yo. Ya. Piye kok gak pegang kena to? Aku sesuk kaya cempe ya iki. Enak buri Tinggi tuh obat to, Mas. obat apa? Ben tinggi iki lho. Obat apa? Obat tablet. Lho. Mosok obat tablet marai tinggi. Jenggleng ki lho. Lah yo biasa. Mimi wajahmu ki lho biasa bae. Lho piye wong ya jenggleng wong ayu kok. Mbak kira aku garangan kok. Wah, jenggleng wong azu ki dadi ki yo kudu semangat. Ajune piye? Azu. Ajune piye? Azu. Saking ayune. Saking ayune dadi azu. Lho. Berarti kono aku asline kono kirike berarti. Dadi ki sine kewan tok. Kuning. Allah. Kok ngarepe namune. Ramuni to. Jajak masuk jak dicoba karo ning karo iki Monika. Jajal karo iki. Kun dangdut. Oh muni kok sitoke Monika. Nah, sitoke neh. Iki. Kosek. Piye. Yen ajeng jenggleng ki ya kudu anu to. Piye? Tata krama. Tata kaprane piye? Amit sewu yang uti. Ajeng jenggleng. Ajeng ngersake jenggleng. Coba. Gentung Duh, enggak muni. Oh, enggak muni. tak muni no. Pisan kas. Aduh. Kok mak kotak no, Mas? Yo, piye sepuh kok. Oh. Piye Wis lho sampe por samane bauti. Lho arep kesangoni bauti iki lho. Lho. Niki Fitrah Bodoni kok. Heeh. Kok ana tulisane Tulisannya apa? dagelan. Lho berarti duduk kuwi. Kudu. Kuwi dagelan iki gonku. Lah iso. Aku dagelan kok. Ya iya dagelan iki kenyang. Oh, dagelane kowe to? Iya. Oh iya. Sampe kan sindene. Oh iya. Nah, ini buat Nek. Oke. Kecitan. Pacitan no kecitan. 12 e. Iya. Balik. Kuwi duduk painah. Kuwi Masina. Masinah painah. Ganti to. Orang ganti jenenge Masinah. Kuwi dulu mak balak ini yo. Galak ini yo. Ora. Ngengkel ae aku belum dijibiti ae kok. Iya. Duh. Tunaran desa. Lah kok dene kok sinden. Oh,